Bapak Ibu Sagung Lenggah ingkang satuhu kinurmatan, nitik saking Siatbojo pinanganten sarimbit nuninggih Bagus Irham Sudantoko SPD Jas kalian Mbak Devinta Miftasari SPD menika sampun dewasa ananging kula pitados apa bilih tumraping gesang bebrayan tasih ijem sanget. Pramila saking menika mawantu-wantu panjenenganipun Mas Irham Sudantoko menapa dene Devinta Miftasari nyuwun wewarah saking para ingkang winasis tumrapipun Siatmojo pinganten sarimbit badhe mangun bale griya ingkang enggal menika lelumban wonten madyaning pasrawuhan agung. Pramila saking menika nyuwun gungan saking penyanyipun Bapak Ustadz Haji Suyanto Sarjana Agama ingkang minangka sulisario saking pangarsanipun Pondok Pesantren Madania Bantul Yogyakarta kersa paring wursita wara tumraping Siatmojo pinanganten sarimbit. Saderengipun paripun sesuluh kula nyuwun Siatmojo pinanganten kijane esmen dijajal. Aku pengen nyawang nah esmen ngono ketok cantik. Ya, kan bagus. Yuk saderenge ngendika malih Pak Ustaz ngapunten iku. Kan mau kok ming meneng wae ngantene iki. Nek nang dalan iso gegojekan ro aku nek nang kene yo ming meneng wae. Saiki gojengan. Nek ora gojengan ra ndei sesuluh. Nah, gojengan kuwi kan tenane Mbak Bintang anu yo gojekan tangane iki dijajal. Nggih. Ayo. Monggo Pak Ustaz niku monggo nek dereng wangke yo ling maringi wewarah yo yuk separo lho gojoan 50-50. Nyun pangapunten monggo katon perjalananipun Bapak Ustaz Haji Suyanto SAG wekdal semoga katuraken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyun sewu Bapak Ibu kok tesih harasaracen sajake dereng dicaosi unjukan. Nggih mangke riyen kula saking Yogya ngriki dereng diparingi terus didhawuhi tampil kok. Jenengan mengke iki duriku ajeng ngersake riyen. Bapak Ibu ingkang kersa jawab salam ikhlas mugi tansah pinaringan karahayon kawijengan katentreman. Panjang yuswa manfaat lan barokah. Putra menawi kagungan putra putri sampun dewasa sampun wancine krama. Mugi cekaping menika mugi inggal keturunan Mbak Vinta kalian Mas Irham. Ibu bapak ingkang ngrungkep biagami Islam kok mboten jawab salam kula dongaaken mugi bapak poligami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun alhamdulillahilladzi khalaqal insana min nafsi wahidah wa khalaqa minha zaujaha wa batha minhuma rijalan katsira wa nisaa. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad salatan wa salaman ta'imaini mutalazimaini illa yaumil qiyamah. Purwakanipun atur sedaya puji lan pangalebono kunjuk wonten ngasa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ija Allah ingkang samun keparang ambabar daya pangaribawa dumateng para kawula dasih. Ija Allah ingkang samun keparang amurba maseso sasening ratram didya. Ija Allah ingkang samun keparang ngesoaken mapinten-pinten guru dumateng kita sedaya. Nonijih nugra ingkang lebih bogo wastra katentreman so kawilijengan kacena enjing siang menika kula lan panjenengan pinaringan enteng lelalaken pakaryan sak perlu ngadi salira rawuh kempal mapan wonten ing papan menika lenggah wonten kursi abrit ngandhap deklit sinambi sedakep ngekep tas jegang sanggo wang lendi-lendi. Sak perlu kula panjenengan derek nglairaken raos syukur bingah panuwun pamuji wonten ngasa dalem Allah Subhanahu wa taala awit caking yanipun ibu bapak Rebo Is Rismanto. Wah kesupen kula rencang. Ingkang sampun saged netepi darmaning sepuh ndhaupaken atmaja kakungipun Adi Mas Irham sinten niki wau. Sudantoko ingkang sampun hamengku garwa Ani Mas Ayu Devinta Miftasari Atmojo putri nipun ibu bapak Haji Sunarto ijab kabul sampun lumampah kanthi gangsar wilujeng kalis ing sambikala rikala kala wingi
awit pamujinipun bapak ibu para lenggah soridanipun Allah lumantak lumampahkan rewi lujeng sah menggaing peranatan agami negari kabudayan kita mugi angsal pitulungan dan ridanipun ingkang moho kuwaos kekalihipun sakit mujitakan keluarga ingkang tentrem ayem guyub rukun sakinah mawadah warohmah enggal pinaringan momongan solih utawi solihah lelambaran rezeki ingkang agung ingkang sakit kagem sang ibadah infak sedekah jariah biaya sekolah lan kuliah keporo turah kagem sesarengan tindak Mekah pun rampung sungkem katur wonten pangasanipun para sesepuh pinisepuh ingkang winengku budi kautamen pangemban pangembating projo penyanyi bapak lurah bapak-bapak pamong ingkang kebaing budi kawicaksanan penyanyipun ibu bapak Haji Sunarto temanten sarimbit yang berbahagia ing pangangkah kula ajeng matur kalih jam ning dungane manten cengkah kalih karep kula mantane lindung ndang bubaro ndang bubaro napa engko udan deres listrik mati opisan agek iki ana manten kok ado-adoan kakunge mbengkayang Mas Irham ki waku dadi manten kok linggih megegeg ya karang lung pengalaman bapak ibu saking menika purwa madya wisonatur kula kula tojaken kagem temanten sarimbit menggaing kula penyan temanten lawas kepara mon mantan-manten kula atur ngagem nostalgia kemawon nggih Bu nggih Mas Irham lan Mbak Finta sedaya pei kaya jenengan mesti ngersakaken telung perkara siji pinaringana keluarga kang sakinah mawadah warohmah mbek kula babar Pak nggih kira-kira dugi ngasar ya mboten mungkin baduhur kula pindah nggon sing prasmanan nggih Pak Haji Narto ngundak selak kula selak jengarit nomor kalih mesti ngersakaken pinaringana putra putri ingkang solih utawi solihah nyuwun sewu Pak Rebo Pak Haji Narto dereng kula aturke sakniki benjing nek wonten undangan akikah napa mitoni niki mboten promosi namung nawakaken nomor tiga mesti ngersakaken pinaringana rejeki ingkang agung ingkang saged kagem sang ibadah infak sedekah jariah kepara turah kagem sesarengan tindak Mekah Beijing nek Pak Rebo pamit haji ngundang meneh Mas Irham lan Mbak Finta gayuh keluarga kang sakinah mawadah warohmah ki abot lakune akeh syarate jenengan tak caosi preso ayu ketemu ganteng penting ning rung karuan nggih mboten Pak Bu panjenengan preso adik kula Desi Ratnasari apa kurang ayu Desi Ratnasari nyatane ya bubar ayu ting-ting ki alah saiki gegeran manuhara niku Bu oh, putih mletuk kok pedet nyatane remuk rumah tanggane malah riyen jak ajeng purik pegatan niku lak cuhaten nggen kula Kang Yanto aku nang Malaysia disio-sio aku ra disayangi kaya janjine pertama kali malah tak leh-lehke salah golek bojo aduh-aduh tekan luar negeri gedong kuninge pirang-pirang kula ngoten niku ing pangapunten dhek paham mboten wong dhek ten jero TV kula ten jaba ayo ketemu ganteng penting ning rung karuan wak nek agek karo mak kaya Mas Irham kalau Mbak Finta niku jan ramah itu iki munggah kene iki bantongan presane wong akeh njajal Pak Dinjingan bantongan iso malah jongkong iki anapa mbungai nek Mbak Finta ketibae hati-hati sayang lha saiki nganggo sayang jajal nek anak siji rak wis melotrok wis ora sayang Mas aku mau kesandung anapa yak-yakan apa menapa putrane pun tiga gitu Pak Dik wis ora Mas bapakmu aku mau kesandung wah ya hei aku rawani seru lho kita asline kaya ngono kaya ngono nganggo peci kaya gayane kaya santri gontalan subuhan kok terlalu jujur nek kaya napa malih pun dadi simbah pun mboten bapakmu kum aku mau kesandung aku rawani seru gak sawat serandel niku Mas Irham lan Mbak Finta ayu ganteng penting ning rung karuan sugih ketemu sugih penting Mbak Finta nek iso jenengan golek maro tua ampun Pak lek kula rebo lho piantun pengusaha Jogja yo jono pirang-pirang ning rung karuan nek maro tuane jenengan sugih njuk mesti bahagia tenan kula gadah rencang Bu perumahan
terelit cak kota Yojo. Satu unit niku 4,8 miliar pak. Cobi nek tumbas ke kresek kaya ngaten kok lho kok buangan pak. 4,8 miliar pak napa male niku. Lho kok urung metolong meja punjul. Ning nyatane bubar. Nyuwun sewu Mbak Vinta, mobil niku 5 Camry kabeh durung kesenggol iso menit titit. Jebul mobil sing apik iki ciri-cirine saru Mbak Vinta. Titit. Lu ngerti tau kok bengi jauh saiki saru nyatanya ya bubar sugih ketemu sugih pangkat derajat sarjana ketemu profesor doktor ketemu S2 rung karuan bahagia bapak ibu preso kakang kulaipe pangeran Charles raja nepia Inggris kurang dhuwur napa cobi ini kurang oleh Mbak Yukulo Lady Diana. Lady Diana ini pernahnya Mbak Yukulo tunggal Mbak Adam. Ini nyatanya ya bubar. Niku bapak ibu Mbak Vintalan Mas Irham ayu ganteng penting, sugih penting, pangkat derajat penting, rung karuan sama-sama dewasa nggih penting yen sewu Pak Haji Sunarto lho ning rung karuan nek pun badene dewasa yo mesti bahagia. Kula tahun 2018 ngawontenaken penelitian wonten Pengadilan Agama Bantul kasunyatan wonten 628 sing mengajukan gugat cerai dan Pengadilan Agama Bantul mayoritas wonten lampiran surat keterangan saking Pak Camat keporo saking Pak Hakim mergo dereng umur riyen nikah akhirnya kathah sing pegatan berarti nikah dewasa penting urung dewasa kadang kalau sering cok ujian cobaan mboten tahan ning nggih urung karuan nek pun sepuh mesti bahagia nyuwun sewu. Bapak ibu nalika kula dados hakim agama kula lak niku Mas nilih kursine Mas ajeng kula nggih praktek ning Indonesia kursi niki lho niku ampun niku Pak mboten purun sing niku kula ngaran nggih iki Mas tur nuwun ya Mas tak donga hakim muga besok bojomu ayu alah mung juk kursi kok amin alah pun ngertos enggal dene pas kula agek lingguh ngeten iki wonten mobil sedan metalik mlebeten parkiran Pengadilan Agama ingkang kakung mlebeten ruang sidang kula suni preso Pak rawuh niki ngersake napa kula ajeng megat bojo kula Pak Hakim ampun sepuh kok dadak pegatan niku sing kakung pengsunan rektor SD pengsunan rektor SD mbok sampun ngoten niku kula lagi napa Pak kok dadak pegatan. Nggih Pak Hakim kantenan barangi bojo kula pun mboten kena tinggu. Seorang hakim mboten pareng nafsirke barang niku napa muntu napa lumpang duran napa pacul. Ingkang putri kula atri mlebet. Ruang sidang tertutup kula suwuni preso Bu jenengan ajeng dipegaten Bapak jare alasane barangane barangi jenengan pun mboten kena tinggu. Lah barangi jenengan niku sing pundi rak ngoten to Bu kula ngoten niku. Akhire nggih dituduhke sing niku ngoten niku. Akhirnya nggih pegat. Jadi dewasa ketemu dewasa Mas Irham Mbak Vinta rung karuan. Pramila dawuhipun Rasul ngersakaken sakinah mawaddah warahmah sangunipun namung sederhana. Esipun wonten sekawan ingkang sepindah sehat rohani. Arepa pangkate sundulange sugih mblegedu, ayune tumpuk undung gantenge kok cagak listrik. Nek rohanine ra sehat. Agak aduh lo bojo bojo agak tugas luar kota pelatihan ketemu bocah sing agak balis kok ngirim bapaknya dindeki bareng ora dek yora no Mas Irham jenengan aja ngalor kula aja ngidul kok rapopo dek aku tak balik ngidul bensine tak ku kebak mengeruh kucing diraupi munyuk dikatoi lali kalau Mbak Vinta niku nek rohanine ra sehat. Nek rohanine sehat, ambok luweh ayu luweh enggak. Mbangir timbang Mbak Vinta, rasudi aku kepencut. Apa sing anu dheke Vinta yo duwe. Perkara gedhe cilik rak nasibe dhewe-dhewe. Nggih mboten Mbak Bu. Mulane Mbak Vinta lan Mas Irham sangune rumah tangga sing pokok sehat rohani. Supaya pinaringan sehat rohani, Mbak Mas kudu ngestokke 5 wektu. Jejere kawula kudu bekti karo sing kuwasa. Napa malih kahanan ngeten iki musibah ujian silih berganti ngidul tsunami ngalor gunung ndledek ngetan lahar panas ngulon tanah longsor ajeng ten pundi ana kawula ming
nuwun karo sing kuwasa. Mane Mas Irham, Mbak Vinta ngestokke 5 wektu syukur bagi berjamaah. Mas Irham, jenengan wingi jam 7 niku wae jape. Jam 7 Pak. Kalau wingi jam 8 wis saguh dadi imam lho. Mbak Vinta saguh dadi makmum. Ayo, sak ora-orane nek do ngestokke 5 wektu tentrem. Lan Mbak Vinta nek jenengan do ngestokke 5 wektu engko bubuk nang kene aja nganti kalah dikik wungune karo marotuamu. Ya saru no. Mantu anyar kok tangi adus konangan marotua biar biur. Ketok nek gentas perlu. Nek nek jenengan do ngestokke 5 wektu rama ibumu wungu jenengan wis tangi sike. Pak, Mak, apa Nduk? Mas Irham pun azan. Oh yo, bapak ibumu pun dunang budi yuk tindak masjid subuhan yuk awakmu age adus. Ngono lho tak caosi preso karo numpang ke wedang. Bapak ibumu kondur carate wis umep. Ya wedange sing umep mengko carat kok umep. Terus gawe ke wedang, kopine didekok, tae dicom. Pak, Mak, apa Nduk, kopine pun kula com, tae pun kula dekok. Lemper tunggali wingi nika sing ngene simbok bapak nggih pun kula nget ya wah nanti Nduk ajeng nyapu ten ngajengan jado-ado rugine 40 dina. Nah, Mbak Vinta nyapu nang kiwa teng omah piye do teng kliti ajeng peken lewat ngajengan niku nang arepe yo rebo kok ana prawan sapa yo ya mantune sing ndelah bojone Irham bojo tenemen yo jenengan oleh mantu kok sergepe kok ngono manten anyar yahne kok nyapu glarah-glarah nang kiwa teng omah mergo salat 5 wektu Bu ning jajal nek ra salat tenan mara sepuhe wis wungu tindak subuhan kondur sik sepi ra ono swara kemanusiaan ra ono tanda-tanda kehidupan akhire mek dodok-dodok lawang pitik yahne kok runtangi to yo mbasa pun siang Mas apa Dik mulai sawan aku bali niki Pak Jinarto niku sing ngriki alae kilen apa lah Pak. Oh malah ngidul. Engko aku bali ngidul Mas. Ana acara apa? Ana acara apa-apa. Ora kerasan po. Hooh. Ayo gene ibumu rewel. Malah ngonake ibune rewel. Niku nek ra salat lho Pak Jinarto ampun tersinggung jenengan niku. Itu ya Mbak Vita ya tenan. Mulane ora ming jenengan sing oleh alam sak mara sepuhe jenengan nek do 5 wektu. Insyaallah tentrem. Nggih mboten Pak Bu? Pun. S yang kedua adalah sehat jasmani. Allah ngendika Bapak Ibu nisaukum harthul lakum. Pun saya utangan kula tesih kula kekep dong dening kula ngangge gendongan sebulan kepengker kula resik-resik ngarang kecilik kula ning glidik kalih anak-anak kula ten Wonosari panggang resik-resik niku pangkayu jati kula kepleset dawang mriki retak nembe sebulan kepengker niki nggih mingsli. Sing menek anak kula kula mengeteni kanjeng kalau mlaku kae diresiki kae keplasan iki kula gendong ning taline kula copot kula tinggal mobil lisem ndak ketok cacat niki meneh kula cekeli mawon iki dereng iso geglawak napa-napa ket mau mboten iso ngacung matur pun mugi-mugi tambahing donga pamuji njenengan mangke gek saged ngarit angon malih kembali ke laptop. Allah ngendika Mas Irham nisaukum hartulakum Irham Vinta kuwi sawahmu faktu hartakum garapen anasitum sesuka hatimu watu kok dimuli ang fisikum tepak nor wawakmu diwi. Jadi Mas Irham mulai wingi jambolu jenengan nang Gusti Allah dipadake pak tani wis kagungan kewajiban garap sawah nak lah digarap iso bro nggih mboten Pak iso njembrung rano bejane mah garap tanggane sawah-sawah kae kita iku dungan rapet kok sarune ngethek gayane yo walah mbo. Nah, Mbak Vinta jenengan nang Gusti Allah dipadakke sawah. Sawah iki paling tidak dua fungsi Mbak Vinta. Pertama adalah menyejukkan hati Pak Tani. Monggo Bapak Ibu tindak saben jam gangsal sonten mresani tanemane joro-joro ayem, ajengot unjukane kurang kental, kurang legi. Kasinen kanyepen kembo mboten gampang duka. Merga napa? Wonten pengarep-arep sekedap malih badhe panen. Maksudnya Mbak Vinta mulai wingit jam 8 jenengan memakai baju sesuai selera Mas Irham adalah berpahala gak cao si preso jenengan. Nek wingi-wingi urung, nek niki wiwit wingit jam 8 dadi pahala. Aja kaya bojone Ustaz Kidul Gunung Merapi.
sing kakung seko sangkan-sangkan tekan dalem bojone menganggo daster. Gek dasteris kok batik saking lawase nganti batik ane entek balik nang morineh. Gek ngisor teng sruwil kok tarup nika. Selilingan berbet godore mason campur PPO. Dar nggih Mas. Lunga apa-apa wis glegeken mergo senep. Ra percaya takono bulikmu sing guyang-guyu kok. Ayu ki rak agek manten ane asline yo mbuh. Ben niki Bapak Ibu Mama Mbak Vinta. Yang kedua fungsi sawah adalah harus siap ditanduri. Nggih mboten Pak Dik? Ngendi ana ditanduri kok klithah-klithih. Sawah ditanduri kok pindah nggon miring pisan ayo jelas bibite wutahe kan ndi-ndi. Sawah. Artinya Mbak Vinta jenengan ngersake kesetiaane Mas Irham 100% rasah pasang CCTV nang sekolahanmu, nang kampusmu, nang tikungan pasang mata-mata rasah sing pokok jenengan le masak sing variatif. Ojo mari mati sayur deh kaya katak marai jelek. Gaduh-gaduh wis ndelok miabi baru YouTube. Mbah liyane aku ora ngerti waton muni kok. Sing jogome kok sajake pengalaman ya iki ngene. Ket mau kok guyang-guyang sing jogome iki jan. Ya, itu ya, Mbak. Sing jelas nek ana persoalan di atas ranjang berdua rasah wadul, rasah matur romo ibumu. Selesaikan berdua apa menawa jenengan wis pengalaman sarjana pendidikan kabeh. Rasah matur romo ibumu apa meneh pacarmu dian dia isik kuliah dia isik sekolah rasah langsung takon Mas aku mbiyen kita apa saiki kita apa kok egois nek dikarep ngodur basa geduru tanjuk ngorok misale Mas Irham jenengan kundur saka sangkan-sangkan kok Mbak Vinta kok ngersake kok Mbak Vinta wis sare gugah dik tangi gawe kimi godhok ngono alasane iki ngono lho Mas. Aja njuk metu golek angkringan kaya sik legan wae. Pun mboten sadangu-dangu pun pinter dewasa niki senajan ngendikane Pak Dhe kula wau dereng pengalaman pancen nggih cukup pisan mawon kok ya. Jadi yang kedua sehat jasmani harus harmonis di atas ranjang, tidak segala-galanya ning rumah tangga nek niku keturutan, nek ora keturutan iso kriwian dadi grojogan. Putra saka TPA Ralukotoko diteblek bocah egois kok bapakne. Ya nek kok bapakne mbokne sapa rak ya dheke. Nggih betul mak niku. Kadang kala juga jembung jadi masalah. Kowen garing jadi masalah. Nek keturutan lego insyaallah bisa dirembuk gampang. Yang ketiga adalah sehat sosial. Mbak Vinta lan Mas Irham tidak ada rumah tangga tanpa konflik. Pasti ada konflik, tapi yang penting bagaimana memanajemen konflik yang timbul dalam rumah tangga. Disebut harmonis itu karena berangkat dari perbedaan kakung putri. Jenengan ming sak daerah isih gampang beda meneh abot meneh nek liyo daerah. Jenengan ming tangga cerak ngerti cilikane beda kebiasane padha kebiasane sing pokok musyawarah nek ana klerakorene. Nabi ngendika mana dimamanistasyara ora bakal kecucuh tembemburi nek gelem rembukan nang keluarga. Niku Mbak Vinta lan Mas Irham pesanku es yang ketiga adalah musyawarah keluarga. Kalebet bakti wong tua maro tua. Mas Irham kudu bakti lho karo romo ibumu Haji Sunarto lho. Wis tiga anak wedok semono gedene iki nggo biayai dadi perawan semono kuwi nek dilumpukke kena nggo tuku bego tak omong. Nggih, nyuwun sewu Mbak Pak Sunarto ampun anu hitung-hitungan mboten maksud kula anak kudu kula paringi preso maksud kula Mas Irham kudu tak paringi preso kudu bakti karo marotua. Mula nek sowan marotua aja nglindang. Ya nggawa damen apa kalonjono. Ngingah lembu mboten? Ah kuwi sowan dene nggo kalonjono ora sowan marotua nglindang kok juragan. Apa meneh linggo nang teras dolanan HP. Ya terus gek piye carane nyucekke mobil montore ngono lho. Nguras kolame barang kae ora nang marotua. Gendeng mlorote benake rasane nunggu dikongkon wis dikana anak wedok. Semono uga Mbak Vinta kudu bekti romo ibumu rebo kene lho. Wes dikai emas wi 70 kilo ya ana. Mas Irham. Saniki sak grame pinten Bu? Sak yutae punjul kita Bu. Nek sak yuta nek 70 kilo rak wis 7 miliar. Mulane ibumu kuwi mbiyen ibumu rebo kuwi mbiyen babaran direwangi toh pati lho meh kuwi. Mas Irham karek nglorot nyawane ibune lho.
cilik digedhekke lara ditambahke budhute sekolahke dikuliahke urung bales wong tuwa njaluk rabi dirabekke iki golek duit ora dikekke ibune ora dicaoske ibune brukke awakmu lho ora meng brukke ya bondo brukke awak bareng lho mulane nek sowan dene ya nggo tau bacem apa ora sah payek bapakmu ora tedas ya sawi parwe nggak tau bacem apa ngono ora sowan para tuwa gawake payek ya ora tedas ngono mbak lha piye wis dikeki emas kok piye-piyene ya kudu saiki kathah lho ya aja ngriko pak gelem anake lanang ning nak gelem ora tuane kathah ning mriko kulon kali progo nggih kulon kali progo nek ngriki kilane napa wetane niki oh niki nggih kilane oh berarti nggih ngriki bar wi mbak Winta mulane ya apa wis becak. Yang ketiga sehat sosial iki kudu rukun ro sedulur mbak Winta putra nomor pira nyuwun sewu Pak Jinarto putra nomor pira niki oh mesti tunggal dhewe bejo jan Mas Irham oleh warisan nombo pintermu golek marang tuwa arep sak randhura duwene ya Pak Jinarto ya mesti ditinggalan bejo kowe kudu luwih bekti ro wong tuwa ro marang tuwa piye-piyeno diulur dawane kudu bekti arep ana masalah matur nyuwun solusi nyuwun ego partikel pamrayogi nyuwun pangestu harus anak siji arep piye jal turane sing digaromo ibumu Haji Narto iki nggo sapa rak nggo Mbak Winta Mbak Winta nggo sapa rak ya karo sliramu kuwi kudu ngerti tenan aja melandandang muga-muga ndang nggih Benarto yo mak plerok mresane aku tunggal to mungkin dongake sae kok yo padake jenengan niku ya yang jelas kudu nek manu Mas Mas Irham putra nomor piro Mbajeng adik piro siji ah Mbak Winta saiki jenengan kagungan adik siji lho. Arep wis gedhe sing rukun ya sono arep bangun ngendika karo adikmu, Dik. Napa, Mbak? Nyun pangestu yo aku arep mulai bangun omah meneh. Sesuk omahe sing marek ngalor kae nggonen. Ngalor ta niki, Pak? Nggonen aku tak gawe nang isor. Aku nyilih yo kurang semen 50 sak. Nyun sewu lho Pak Jinarto mboten ngino jenengan ra iso ninggali, ra iso gaweke lho. Ini masa jenengan lenggah ten gunung putane konten gunung pentolomen jenengan ini ngelebaki pirang-pirang kok tak miring-miring munggah ten iki arep parkir bingung maksudipun nyuwun sewu Pak Rebo Pak Jinarto kula namun kepengin ngaturaken kangge adik kula Sarimbit niku anak iki tetep kudu bekti karo wong tuwa nggih mboten Pak niku mboten kok kula dakwa jenengan wong tuwa ngarep-arepi walase anak mboten mboten iso ajeng kaya napa putra mboten saged bales kesaenan tiyang sepuh. Ning nek ngerti bekti niku kudu pun. Yang keempat, S keempat adalah sehat ekonomi. Mas Enham, menawi sampeyan wani ngepek adikku ki kudu apa lho nganu tenanan lho. Lamaranmu ditampa nang Pak Jinarto iku ora mergo gantenge jenengan tak omong ngono. Ah iki malah gagah sing wedok karo sing lanang. Ya ben nyoto kok mukir akeh iki lha kok nglarang kalah dhuwur karo sing wedok. Aku nek arek ngambung tak dadak golek dingklik. Lucu ya. Apik ta apapun nek pun jodoh ta ya luwes. Ha iki aja nek arek ngambung mas aku dambung ya golek dingklik sithik kok anjek-anjek. Kaya limbukan wae. Maksudku napa nganti lali. Lamarane jenengan Mas Ram ditampa nang Pak Jinarto ora mergo ganteng sugihmu ning rasa tanggung jawabmu. Ku lho Mas Ram tunggal dene ceramahe mah ndelok lon. Liran lamarane jenengan ditampa ten Pak Jinarto ki ora mergo ganteng pintermu tak omong ngono rasa tanggung jawabmu sing dikercake Pak Lek ku Haji Narto kuwi mulane tanggung jawab le nyambut gawe saya temen itu lho yang kedua adekku Winta finale sebab nggih adekku Winta lan putuku sesuk kudu tok baringi nafkah sing halal lho aku ora lega lali lo nek jenengan paringe akeh ning barang colongan ngapusi korupsi engko ndak putramu randungake sliramu randungake simbahe kakung putri kudu sing halal akeh ra apa-apa diparingke sing pokok halal mbangane setitik haram nah karek do gemujeng padake kula kleru lak leres kula to Pak kathah mboten napa-napa sing pokok halal mbangane setitik haram nggih mboten Bu ah Mbak Winta aja menuntut di luar kemampuan suami. Bener jenengan kagungan hak telung sasi mau wis diwaca wingi wis diwaca sira taklik. Wis jenengan wis diwaca nang kamasmu. 3 bulan tidak memberi nafkah berhak untuk menuntut di pengadilan. Ning jangan dilulu jangan
menuntut di luar kemampuan suami. Ojo agek telung sasi njaluk omah nang jalan Kusuma Negara. Niat makam pahlawan. Ya, gitu. Sing jelas insyaallah. Nomor 3 nipun, Mas, Mbak, nyuwun sewu kudu sedekah. Rama ibumu rasugi bondo. Mbak Vinta lan Mas Irham, Rama ibumu rasugi bondo ning sugi kebecikan. Mulane kersane hidup yang barokah kudu gelem sedekah berbagi. Insyaallah sapa nulung bakal ditulung, memberi akan diberi. Pager mangkok luwih kuat tinimbang pager tembok. Nggih, yang terakhir Bapak dan Ibu nyuwun sewu kekalihipun saksamunipun menika kudu pola hidup kang prasaja. Napi ngendika ma'alamane tasoda. Irham lan Finta ngersake tentrem rumah tanggamu nganggo cara urip kang prasaja. Mulane Mbak Finta, nek awakmu nang kene disubya apa di ngurmati ngene iki, dilumrahke ngene iki aja kurang cukup. Sebab isih duwe adik siji kas. Ngono lho. Ora apa-apa ming prasaja ngene mbangane gedhen-gedhen kaya tanggoku, telung sasi terus nang ana mobil BRI moro. Ngene iki ya tenang ae kedusane kabeh do ketrimo ora ana sing protes. Insyaallah pola hidup kang prasaja, timbangane golek uwah sebul oleh-oleh ibu. Ya, gitu aja Mas Irham, Mbak Vinta, aturku 4S. Monggo Bapak Ibu nuwun sesarengan kagem temanten saribit. Ning nyuwun sewu Mas, kula dibukake niki tangan kula sitok. Kula ajeng ndongake bingung niki. Tulisane ora patek cetok. Ya, diwaca iki Mas. Jejeri kula mung ndak ra iso ndongake. Oh, yes. Monggo Bapak Ibu sami nuwun sesarengan. Bapak Ibu ingkang ngrungkobi agami sanes kita suwun inggih nderek ndedonga sesarengan nderek tata cara agami ingkang penyan agem mengke Bapak Ibu ingkang ngrungkobi agami Islam kita suwun tadah amin sesarengan. Kula mboten apal asmane Mbak Finta. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lilladzina kafaru faghfir lana rabbana innaka antal 'azizul hakim. Allahumma ighfir Allahumma barakallah li ukhti Devinta Miftasari wa akhi Irham Sudantoko barakallahu laka wa baraka alaika wa baraka likuli wahidin min sahibiha wa jami' bainahuma fil khair wa ali bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa ali bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha wa ali bainahuma kama alafta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khatizatal kubro wa hab lahuma dzurriatan thayyibah wa razuq lahuma rizqan halalan wasingan wa jangal lahuma usrah sakinah mawaddah wa rahmah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma razuqna ilman nafi'an wasingan wa rizqan halalan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Duh Allah zat ingkang maha welas lan maha asih, namung dumateng paduka kula nyembah lan namung dumateng paduka kula nyuwun pitulungan. Duh Allah zat ingkang maha paring pangapunten, kula ngrumaosi umur kula sampun semanten kathahipun ananging tesih kathah dosa kalepatan kula, tasih kirang anggen kula sungkem ngapiantara. Nikmat ingkang sampun paduka paringaken dereng kula syukuri, dereng kula ginakaken medherek kersa lan rido paduka. Ananging kula pitados paduka moho paring pangapunten, paduka moho nampi tupatipun kawula. Mugi kersa paring pangapunten sedaya dosa kalepatan kawula, dosa kalepatanipun tiyang sepuh kakalih kula, guru-guru kawula, tiyang ingkang sampun damel sae kalian kawula, ingkang sampun sumare wonten ngarsa paduka utawi ingkang tasih sugeng menika. Awit rahmat welas asih lan pitulungan paduka langkung agung tinimbang dosa kalepatanipun kawula. Duh Allah, paduka sampun kepareng nitahaken enjing lan sonten, rinten lan dalu, jalalan estri,
Hani Mas Ayu Devinta Miftasari Soho Adimas Adimas Irham Sudan Toko Paduka sampun manggihaken, Paduka sampun jodohaken, kula sedaya nyuwunaken ridho wonten ngarsa Paduka pinaring ana kekalihipun nunjih kekiatan lan pitulungan Paduka saengga saged mujudaken keluarga ingkang tentrem lan ayem guyub randukun sakinah mawaddah warahmah kados dene rumah tanganipun Adam lan Hawa harmonis lan mesra kados dene rumah tanganipun Yusuf lan Zulaikha lan saged kagem tepa tuladha mangkaing sederek titepangan lan kanca kados dene rumah tanganipun panutan kawula Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalian Khadijah kekalihipun pinaringana putra utawi putri ingkang solih utawi solihah ingkang bektos datang tiang sepuhipun kekalih ngestakaken dawuh Paduka nderek tindak lampahipun junjungan kawula lan kekalihipun pinaringana rejeki ingkang agung rejeki ingkang halal lan thayyibah ingkang saged kagem nyekapi kebetahan balik griyanipun kagem infak sedekah jariah biaya sekolah lan kuliah kepara turah kagem sesarengan sowan wontene Mekah Al Mukarromah Madinatul Munawwarah soho pinaringana kekalihipun saged kagem tepa tuladha anggen bangun bale wisma kados dene rumah tanganipun junjungan kawula Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalian Khadijah kekalihipun pinaringana jiwa ingkang perwira melembah manah andhap asor guyub rukun kalian sedulur gemati dateng sami-sami tansah ngestakaken dawuh Paduka nderek tindak lampahipun junjungan kawula gesangipun langkung mulya sembada lan perwira tinimbang tiang sepuh lan nenek moyangipun saengga dados kawula Paduka ingkang ahli bersyukur rajin ibadah istiqomah husnul khotimah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu Sagung Perawe ingkang menulyo, teman-teman sarimit yang berbahagia, Ibu Bapak Haji Sunarto, Ibu Bapak Rebu Rismanto, mekaten lan semanten atur kula pinanggih lepat awon saking pribadi kula leres lan sae saking Allah kagem temanten sarimbit mugi leres sae menika saged dipun bundheri dipun gelar gulung dipun amalaken sakiyatipun kekalihipun mekaten astagfirullah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.